ceramah saya sejarah. Dimas Bambang kamu diket karo Polo sing akung bagus sing wanita yo aku yo bagus ning Dringoseta ngono ya iya ora apa-apa sing penting lak duite oh ngono Ki Jamsari Gus umpama saiki aku wis elek yen ra yo tau bagus kok umpama sliramu sekar melati panjenengan aku kumbang oh ngono lha kok dadi kopi terus umpama sliramu margi wong manis yen aku dadi dalane aku kan bakal ngliwati kok jawe-jawe lho Semar, Garen, Petro, lan Bagong. Sing sepisanan Lurah Semar. Sak burito, mel, ora. Dateng manegane putih namprak layungi gunung-gunung wes. Okean, nolok galeng. Ora, berkate kero, lirik kanan kiri. Asale jeko saparane dijek. Pindah. Petro, along bolong, ombol ambuyane. Wes, Bagong. Semar menika dewa Bapak. Inggil pangatipun. Awet panjenengane boten sanes inggih Bathara Ismaya kang mawi Nyijwantah. Tedhak Bathara ing jagat ngasuraken sarira liripun minangka conto tumrap penganten. Senajan mangke panjenengane kasiungan derajat pangkat bondo lan donya ora ngelali marang wong tuwa. Jalaran sagete panjenengan ngaten menika ya krana wong tuwa. Wong tuwa pandhen aku, pandhen putri padha ora kena dibeda-bedakake. Mula bareng cacane ngripake kanan kiring atane cekut samparaning buksis. Menika tuwa wicaksanan. Mengko bali omah ora kena mlaku bojo. Panjenengan diaturi sing luwes dinamis bijak
Mondere Petruk kawon bolong. Lambiane ombok, jangkae jembar. Tegese kagem nyukupi kabutuhan gale omah. Panjenengan sakloron ora kena nyagirake pawening wong tuwa. Nanging diakui kanggo gawe sing sregep nyegarake asane. Mondere Bagong. Bagong niku adane mripate ombo. Tutuke nggih ombo, metenge gedhe, gendut. Tegesipun momok. Momok menika boten tunggak cucukan. Tunggak cucukan iku ora. Awit wonten swara kengkara digawa ngidul, wonten swara kidul digawa ngalor. Menika ingkang ngurubaken keluarga dados congkak boten tentrem foto telung prapat karo setengah. Bila monggo pengantin sekalian panjenengan latih momok bae. Wong yo didewa ora bakal mongko. Mas, amet Mas tak sediluk Mas. Tuwa saking sanang balung namung sekawan. Mangke badhe dipun sanggepi dening Rama Kiai. Wis piye sikil kula rata. Lagi ngono. Iki mau jenenge sapa? Sing siji iki Buddha. Iki Buddha. Lah dibangun ngono kok. Paling ora nek sing jenenge Buddha iku sabane ning musala. Lho lah iso. Buddha. Iki ono Buddha kok koyo rese terminal kantor. Sesek ora rese. Sing ndi? Ora iku mung kanggo keguyonan ning dipacaki ngene ganteng kok cah iki sing dirotek ning kene iku ora ngono tak kira iki mau aku lagi teko ngono turis saka Bali tak kira turis saka Bali nek metu diiris jebule kok cah cepoko. Nah iki sekesuk nang sing diapal kok menti ae. Ora ngono, ya kudu awoti ae kakek dulu. Aku kok jejerno tiak ya, Pak. Nanti matamu kok kok jejerno. Nuwun sewu Pak Yai kula tak nyarati niki lho. Mas pancen kabeh ki pundutan tak ya, Guys. Ora nyono ya. Heeh. Ning kene jenenge Pak Wasi. Jumbo karo piyayine ya. Ayo piyayine langsung. Kira-kira kabeh ning nduk iku mesti cilik. Ngono ya. Pak Wasi didandani kok malah setum. Ning rasa tanggung jabe wong tuwa mangayu bagyo. Aja kok saktume ning tanggung. Lho, aja kok ora saktume ning sing tanggung jawab. Tanggung jawab. Ngene panggung ngene dhuwur. Lho iya. Mas anu jen murah ngono iku. Piro? Sing rias Mbak Tutuk, Mbak Tutuk. Panggunge 400.000. Tenang kok piye kok? Tau geming kok. Lho nek menawa pembung ape nggo 400.000 kan nggo balik. Uang muka Pak. Bisa nih aku mek bisa itu ya Allah Gusti. Pantes kalamun kakinge dalan mantep Sudarsono karo sindene. Heeh, sindene sapa? Sunyekni. Ya Allah Gusti piyai kok le mongah-mongah kok nganti ngono. Wong pendung jare. Wong kok jare. Ya Allah. Jari ngantek kakak buntar perkara tinggu bergagah wiwune tetet kabeh iku ditara sarung ape sunat yang dine ning yo harap maklum pancen ora pancen zamane saiki sing diaduk pantalon ya le mudin ta ora kowe belas saiki ra iso padon kok menawa gedhe terus jonekem cocak rokok iya, didelok Siti Aisyah. Iki bangsane para siti-siti sing ning Maimunah, Siti Aisyah, Siti Aisyah, Munawarah. Mantene sapa mau jenenge? Pitik ya nganggo masrurah. Mesti kabeh-kabeh nek cara Islami jenenge mesti nganggo masrurah. Maimunah. Mulane ngantene lanang senenge gak karu-karuan. Saiki kok
cilik jebule. Lho cilik piye kok? Lho cilik wis mati kok lho. Ora kok cilike, Dik. Kuweki Sasmita karo ngantrene wedok. Piye dicekel terus. Iki gak bakal irune landhep ngono cilik. Tangguh. Nggih. Wis aja kakek ngomong sik ibu. Yuk rene sik kene dul. Apa kata kuwi? Iki arep kosen niku. Sing kosen iki kok. Ya iki sing asmane. Lho kosen ora bang. Lho kosen ku biasane nek ngadeg ketumrip iki ora kosen kok rambute abu. Ora apa-apa le variasi. Iki kurute ya. Bocah kok. Sing iki asmane udah. Ya Mas di jajal ono. Mau kowe jarene njaluk joget. Ayo ora iso. Ora iso. Ayo. Kok kowe ora iso kok ape njaluk mi aku. Ayo dicacak sih. Contohnya, lu sing mbok gembal iku. Apa siti-siti kok ayo. Ayo. Ayo Mas. Ayo. Ayo, Gus. Lu iki ape joget apa ora ayan. Lu bocah ngadep ana. Ayo marang mriko. Iki joget. Dia bali, Gus. Sing apik. 1 2 3 ayo. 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 Lu wong iki kapselan kok mbok colok jaket kok bergulat kok piye. Lu bocah iki kok piye? Sing kowe. Ayo. Ini kosen ngono. Lho, iki jeneng kosen atau ha. Wis kowe iki mesti apik. Nah iki iso iki. Mau tak pengen nyekel ngarep dan bokonge dicekel. Ayo, Gus. Sing ning ngarep iki mau wong lanang mesti perkara siti-siti dhewe isin niku. Aja ngerti Mbak ngadepe. Ayo jajal kowe. Ayo, kosen. Ayo, Sen. Goyange, Sen. Ayo. Sen. Wah, Rene jeke njung. Rene njung. Kowe kok menjoyo kaya cahimu. Kaya aku ngrasakno kok ngomong iku. Iku anak-anak piye kok iso ngono. Ayo, banget. Yo. Jajal ae. Takon piye Rene? Iki nek ra kowe sing nyontoni Rene iku. Ayo. Ayo, kalani njung. Ayo, Gus. Yo. Ayo Mas. Mas. Ayo. Ayo. Yo. Ayo, Gus. Ayo. Ayo iki lho, ayo. Ya kok sing dile sih malah bokonge tok ora diwiwono. Ayo. Ora ngono lho, iso kok yo. kowe yo ora iso kok ngotok. Iki rumah sampe selempung gak piye. Cekelian Mbak, sebut kelihatan. Aku kok ngerasa. Ayo le numpak jalan Mas iki yo. Ayo. Ayo, jaranan yo. Ayo jaranan ndang ese iki peselak Pak Yai.
saking sawinah cah tenggung sing rada stres. Yo siap ya? Gadis nan Bukan joget wae Pak. Ayo. Dikembali. Sini iki kowe. Ayo. Kowe mek bareng aku nganggo ngene sing mbok lirik te iki ku masalah isi. Iki sine kaos kaki. Kono dhek mau kok meteke. Jaluk pacak awe jam 09.00 wis jaluk pacak. Ayo, ora sumbut. Ayo, tutuk kene kok kaya pitik mbelek buka sesuk awake gitu. Gadis nan Ayo, ya. Hidup maju apa berbahaya. Jangan pandang remeh, sayang ini bukan segalanya. Sayang ini bukan segalanya. Rene iki selak Pak Yai. Kowe aja macem-macem kene tak sebul hubungan. Ayo Rene. Ya Allah, Gusti. Iki kok mikir mi piye? Kok masih diriti. Gene kuwi gene kok. Lah iya. Kaya beko ngono ya. Iki malah piye bingunge ora pakat. Iki kok mlebu mesti entek es segelas gede. Ya Allah, Gusti. Lagu apa kowe? Ayo jajal muni. Menunggu jaluan. Nanggap dhewe gak kena. Bisa nanggap awasi kok dhewe jaluk menunggu. Kene Jul. Kowe kok nek mau joget tak. Joget ora? Elemo pacun iku untune morak-marik erik. Aja ngono. Dudu ora mak. Ora mare. Piye? Pangsa. Ayo tolong ningkem sedikit. Ora ya delok tenanan. Ayo jajal Mas. Yo, kowe milih joget karo sapa? Apa tak pilih salendem iki sing kono? Duit kowe duit. Nek salendem iki. Oh iya kowe. Padha kuwi iki. Kiprah-kiprah ngene kaya suntul bom. Aja ngono. Kaya suntul gendul. Iya. Aduh. Iki ngene yo, Nduk. Iki cara kowe sing ngakono Joko. Iki endi? Desa endi? Iki sepoko. Joko. Dari ngene ya. Kowe kira-kira piye seneng apa ora sayang? Oh ya Ayo seneng le. Ya Allah, Gusti. Ya Allah, iki badan yang cemboko mijabah. Angkat iki lho kok pinung di bojo iki kok tukono bubur ngene wis ngewek. aja ngono lho. Ini nggih. Iya. Tak balekno ning jero wetengku nek. Iya. Lho iki ora keweteng kok piye? Meletek ke watu. Meletek ke watu. Heeh. Lho iki kira apa sambatan apa kok jatuh mobil barang. Bocah iki kok. Ayo Gage. Ayo Mas. Yo. Ayo Wi. Ayo Wi. Ayo Wi. Ayo.
Sono di Siti Zainah. Endang Satibla. Iya. Kowe wis ae kok kudune. Wis. Ayo Rano. Ya Rano, wis. Iya. Wis kong wis. Wis ya, wis. Iki piye iki? Wis, kowe diaturi lenggah kono ya. Diwehi aku sithik nek gelo. Aja kaya ngono iki wis. Tituit. Yo, sopra. Sediluk. Ya, tituit. Damar mati mulia Siti lungo pasar Bagi mati semananda Dari misal Senang kodok Kaya-kaya Ayo wis enggak kok tutup wis ya wis saiki dumandi giliran ya jejibane ora monggo monggo ora wo salajengipun kantun pengaosan kantun pengajian kula pitados naminipun muslim sampun tartamtu remen dateng babaring maulidah kasana panjenengan kakuran pinarak medal aksar kesih longgar pingasanipun Romo Kyai Ahmad Suyuti kula dherekaken sumangga Romo Kyai Ahmad Suyuti kula dherekaken sumangga para ibu para bapak kula aturi pinarak malih mbak-mbak saya minta tertib duduk kembali karena ini adalah acara pengaosan pengajian panjenengan kula aturi pinarak Mbak Yu pinarak Mbak Yu ya pengajian kula aturi pinarak monggo Kyai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya ibu ya. ingin sarang kalayan kabaring selawat badan itu suka paring pradana pilih pahardian pengantin sampul surgi Siti Paripurno ing acara kula pribadi Pranodara Ibu Tutu Lestari Juru Paes Kabupaten Adio Dawoto Studio BNN Sound System Suara Dewanti Prasasti Soling Wijiji ngaturaken sugeng kepisahan sugeng kondur sugeng ing samudyanipun akhirul kalam bila itu hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good. Anggota keluarga Bapak Ibu Haryono Bapak Ibu Sodikur Bapak Ibu Ahmad Suyuti Bapak Salam Soibu Bapak Jamali sekalian Ibu Hajah Nur Hamimah sekalian Bapak Judewi sekalian Bapak Baillah sekalian Bapak Haji sekalian Bapak Parno sekalian Katuran Pendel sangat alis perlu dari akhir acara potret keluarga Bapak Suyuti ingin kalau mau anjuri
Matur nuwun, monggo Pak, jenengan Pak. Monggo Pak. Terima kasih Jeng Yanti, satu lagu beriringan dangdut telah dikasih buat Anda sekalian. Kali ini kita akan kembali kepada irama campur sari, sebuah permintaan dari teman-teman muda yang suka bir, yang